ya, dene ku mesti atine gak iman lah. Nek rukun Islam iki dijalani secara syariat wis dicap Islam. KTP-ne wis ditulis Islam. Tapi jerone mbuh praktekke atine. Dadi anggere wis jalani, mulane ana Islam, ana iman, ana ihsan. Dadi wong nek wis kelas iman iku wis mesti Islam. Mergo iman gak Islam gak mungkin. Perkara apa iman niku kan diyakini ning ati, diucapno ning lambe, dialakoni anggota badan, otomatis dhewe wis Islam. Tapi nek Islam urung tentu iman. Tapi cape KTP-ne wis Islam, tapi belum tentu. Iso ae wong munafik ngaku-ngaku Islam dhewe wis melok jamaah yo melok apa-apa yo melok tapi atine gak iman. Moko pengen rusak kon jero kon wis ning jero, dhewe nggawe dakwah isine sing macam-macam sing aneh-aneh sing rusak Islam. Akeh ngono iku wong munafik nganti saiki isih ana, bahkan dhewe nyelundup ning gone kelompok-kelompok tetep ana. Bahkan kelompok-kelompok sing gedhe pun ning kono ana wong munafik iku. Jadi dia itu nyelundup, awake ketok Islam, ketok pinter, ngajine pinter, bahkan kadang apal Al-Qur'an. Wong apa wong non Islam e ana sing apal Al-Qur'an kok. Tujuannya pengen rusak kon jero. Nah, dia ketok Islam tapi ternyata dia itu didikane wong non Islam. Dia wis nang jero apal Al-Qur'an apa-apa iso, tapi kok dia ngulang kanggo ngrusak isine Islam, kanggo gawe perpecahan ning gone Islam. Ya ngono. Jadi ana model ngene iku. Dadi iku jenenge wong munafik. Mulane dhek kelas lagi Islam tok asline cara didelok ngono sing jerone urung iman gak masuk dhek gak iman kok.